Udah dapat berapa juz? Sampun hatam. Alhamdulillah ya Allah. Surat Ar-Rahman itu Mbak dibaca agar nanti dipertemukan dengan jodoh terbaik. Bacanya habis asar. Ar-Rahman 'allamal Qur'an. Al-Isra biar tambah dhuwur derajate. Ayo. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Kamu mau nembang Jawa? Bisa? Udah bisa. Mau nembang Jawa kamu? Nggak ada? Ayo sini. Mana yang bisa? Ayo Dok, cantik. Ya nembang Arab kalau nggak bisa nyanyi Arab. Ya kayak nembang Jawa. Ayo kene. Endi? Lho kok wong akeh men? Ayo cepet. Nah wis ning kono ndak apa-apa, mike paring nih. Ayo. Oh, adik namanya siapa? Nggih, Ibu, sekedap Ibu nggih gantian nggih. Asmane sinten? Susi Zahrotun Nikmah. Panggilannya? Susi. Masih sekolah kelas berapa? Mondok. Mondoknya di mana? Di Sukodono tahunan. Kamu jangan menggos-menggos gitu nafasnya. Panggilannya siapa panggilannya? Susi. Susi. Mondoknya di tahunan. Nggih. Pondoknya apa namanya? Ismas Nurul Huda. Terus sekolah formalnya kelas berapa? Nggak pakai sekolah? Sampun lulus. Sampun lulus apa? Sampun lulus aliyah. Loh, sampun masih kecil kok udah lulus aliyah. Ngafalin Quran, Mbak Susi? Nggih. Alhamdulillah, udah dapat berapa juz? Sampun hatam. Alhamdulillah ya Allah. Yang mau cari menantu? Pak Haji, khatam Quran. Masya Allah Mbak Susi, khatam Quran. Terus sementara lho wis khatam Quran. Lho, niki wau kok iso tekan kene sampean mondok. Ayo. Bolos. Ya? Mboten Pak Yai kula angsal undangan. Oh, Pak Yai ini angsal undangan, terus jenengan derek. Sing pundi Pak Yai ini? Pak Yai Ahmad Tadib. Oh, niku Pak Yai ini angsal undangan, terus beberapa santri diajak ikut hadir. Seneng libur ngene santri ngene iki. Seneng alhamdulillah. Sama hafal Quran, aku gak kepengen ngetes Qurane. Kepengen ngetes liyane. Cobi nyanyi Jawa saged? Insyaallah. Cobi jajal. Ini nyanyi Jawa iso, Qur'ane mesti top pisan. Jajal, ayo jajal. Liyane meneng to. Seluku. Suarane fales. Aku rate kok suarane fales. Nah coba. Seluku batok elo sirono menyang Solo ne olehe payung muta. Wes lagi maca Ar-Rahman. Surat Ar-Rahman ae. Ayo. Jajal. Suarane enak kok, aku pengen mendengarkan beberapa ayat. Yuk. Surat Ar-Rahman itu Mbak dibaca agar nanti dipertemukan dengan jodoh terbaik. Bacanya habis asar. Kan ini pas habis asar. Mbak baca sebentar, insya Allah nanti dipertemukan dengan yang terbaik. Ayo, Ar-Rahman. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an. Khalaqal insan 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bihusban. Wan najmu wasy-syajaru yasjudan. Was-samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan. Cukup. Sekarang surat Al-Hajj, Pak. Biar nanti sampean bisa berangkat haji. Oh, supe. Jarene wis hafal 30. Supe riyen apa di ngeten awalane. Oh, ya ora oleh kok nek tak kawiti ngono sampean lak kenakan jenenge. Ayo. Wes lek ra ngono Al-Isra biar tambah dhuwur derajate. Ayo. Supe pisan. Al-Isra itu alo surat Bani Israil. Ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna asral alladzi
barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul alim. Innahu huwas samiul basir. Sing nyimak Quran biasanya Pak Yai ini napa Bu Nyai ini? Bu Nyai. Bu Nyai Pak Yai ini rapal kok. Ketara yi wong ngapal Quran karo rai ketara. Sing ngapal kan Bu Nyai ini ya toh. Ngaku deh. Ketara wajahe wong ngapal Quran ambek ora e. Pak Kaji, apal Quran iki. Kaji loro Ahnaf. Tambahi apal Quran kok 100, 200. Nggih. Niki saking Pak Kaji Ahnaf. Sik to mikir dicekeli sik. Matur suwun Pak Kaji Ahnaf. Matur suwun Pak Kaji Ahnaf. Mugi-mugi dongane. Mugi-mugi tambah sae sak ngajenge. Insyaallah. Amin. Ngaji manto 200. Tambah 50 maneh 300. Pak Kaji Manto matur suwun. Pak Kaji Manto matur suwun nggih Pak. Mosok ngono tok. Mugi-mugi panjang umur, mugi-mugi panjang umur, diberikan keberkahan, kelancaran segala rezeki. Loh, iki lho wis piro iki? 100, 200, 300, 400, 450 berarti 500 kurang 50. Aku ya 200 cah ngesakno. Kalah mau sampai Kaji Ahnaf. Nah, iki sakmene kae sak gendel sik ketambahan sarung loro. Kata-kata sik sarung mangga ya. Ya. Sarung mangga, sarungnya anak muda. Ya tuwek bereng. Engko anak muda tok ya, sarung mangga sarungnya anak muda. Yang muda yang bergaya sarungnya mangga. Oke, mbah pira kuwi itunge wi sak gembel kuwi. Pun semangat ya, Mbak. Sudah nggih, matur suwun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Qail, Pak. Sinten? Qail. Qail. Nggih. Panggilannya ya il ngono. Daleme pundi daleme? Mriki piyambak lebak mriku. Oh, mriki piyambak lebak mriku. Mriki piyambak lebak mriku. Mbak Qail ndugi mriki jam pinten wau? 1:30. Astagfirullahaladzim. Lho sampean omahe cidhek 1:30 wis tekan mriki. Selak jenengan, Pak. Pripun? Selak kepengen sumerep jenengan. Selak kepengen sumerep kula nek pun sumerep ajeng napa? Setengah setunggal wong ponten mriki. Lah putrane dibeto mboten? Mboten teng griya tilem wau, Pak. Lho saiki ya wis melek wisan putrane. Lho terus piye engko nek goleki ibune piye putrane lek goleki? Kalih bapake teng griya. Ya ngono politike wong wedok ngono kuwi. Ya wong lanang sing dikongkon momong ngono kuwi. Niki wau di WA apa ora sampean karo bojo sampean? Mboten teng griya pun kula sanjang wau, Pak. Dadine mboten WA. Mau sanjang pripun, mau sanjang pripun. Sementara aku akan melupakan dirimu, aku akan ketemu sama idolaku ngono. Nunggenah pripun mau lek WA pripun sanjang pripun ponan kula ajeng kesah pengajian ten wetan perapatan, Pak. Niki orang ngandel aku nek basa ngono ora kandel. Ayo le matur mau piye? Ayo jejal le matur mau piye? Le matur mau piye? Aku arep lek nimbalik Mas apa ya apa Pak? Papa. Papa berarti ki Mama Qail ngono. Pripun Mbak Qail mau le pamitan pripun le pamitan? Pak aku arep nekani pengajian etane perapatan. Berarti daleme jenengan kilene perapatan. Le pripun le sanjang wau pripun? Mbak ajeng kesah pengajian ten wetan perapatan. Lho, nang apa ya mangkat sik yamene? Lho ya, ngopo sik yamene kok wis mangkat? Terus sampean jawabe piye? Terus lantok panggonan nduk ngarepno. Oh, rantuk panggonan nduk ngarepno. Aku lek ngerti sampean ngono mau tak unggahke mau. Tapi wis kadung wis meh rampung. Lah niku sampai diwangi kemulan kaya ngoten niku. Wau Jawa nggih? Jam pinten Jawae? Aku nakoni Qail ora nakoni dirimu. Ya Mbak, Jawae jam pinten wau? Ketenjing, Pak. Dek dalu pun Jawa. Dek dalu pun Jawa, ketenjing wau pun Jawa.
alhamdulillah begitu kula meh ndugi kan terang. Mulane aku telat wi ngenteni udane terang. Engko nek wayah udan aku tekan kene karo Kaji Manto aku dilokne ora mandi. Dianggap ora mandi dongane. Ya mbon nek tak paringi sarung. Papa namanya siapa papa? Jamaluddin. Jamaluddin, nggih. Panggilannya Udin. Jamal. Oh, Jamal. Tak paringi loro karo putrane kakung. Estri, Pak. Lah, ya wis ora apa-apa wis kadung ngomong loro aku. Loh. Paringi loro iki le. Saman ngerti sarungnya jap apa? Saman meneng to saman. Iki sing Nokian iki ket mang sing berok-berok sing ndi ya? Lah kuwi lho suaran oh sampean. Nah ya wis engko tak guyang banyu. Sarungnya cap nopo? Cap mangga. Cap mangga, terkenal di medsos paling terkenal sarung cap mangga. Bahkan ya di mana-mana paling terkenal sarung cap mangga. Ya ampun. Iki mangke setunggal untuk papa, setunggal untuk jenengan. Sarungnya cap mangga. Tapi kata-kata dulu, ayo kata-kata sarung mangga, ayo. Kayak no TikTok-TikTokin lo. Ayo mbak, ayo. Sarung cap mangga dari Abah Anja emang oke. Untuk Koil dan papa. Jenengan tepang Pak Kaji Manto mboten? Ngertos Pak. Niku lho wong sing duwe. Sampeyan ngerti nek sebelah kene iki enek Masjid Ka'bah, ngertos? Ngertos dan Mulya Harjo niku. Nah, lha ngene niku ngerti. Lah iya kuwi sing duwe kuwi. Kuwi sing duwe sing bangun Masjid Ka'bah ya kuwi wonge sing lemu kuwi le. Enek andeng-andenge nang dhuwur irung kuwi le. Kuwi wonge Pak Kaji Manto. Remen jenengan. Pun nate ningali Masjid Ka'bah. Sampun. Sampun nate mriko? Sampun. Sae mboten? Sae, Pak. Sae niku sing ningali ten mriku wong ndi-ndi do mara mriku. Wes. Kae pas peresmian kae aku sing meresmikan. Sapa melok ngomong melok nyumbang. Ya malah kono yang nyumbang aku kok. Nyumbang peresmian. Nggih pun niki tak paringi. Dhuwit napa mboten? Liyane lo meneng. Engko tak paringi dhuwit saiki apalne sasi-sasi setahun. Cara Jawa, sura sapar mulut. Ayo, apal ora? Liyane meneng. Ayo. Ayo Mbak Koil penak iki. Ayo. Sura sapar mulut. Sura sapar mulut mati awal. Sik, tirone aku ya, liyane meneng. Sura sapar mulut, batu mulut, mati lawal, mati akhir, Recep, Ruwah, Poso, Sawal, Selo besar. Ayo. Ayo. Supe, Pak. Ya wes Januari. Ya, Januari Februari. Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Baleni. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Nah, saiki sura sapar. Ayo, sura sapar mulut. Sura sapar mulut, bakdo, madiawal, Recep, Ruwah, Poso, Cawal. Apit besar ya wes. Aku irang nekoki sampean lapo sampean melu-melu ngomong. Nah, Pak Kaji duwe endi Pak Kaji? Apa nek bos ning kene ora di ngono ngene. Tambahi 100 Pak Kaji Manto. Lho penake ngene, tak tambahi 100. Papa ya. Papa udah ngarit belum? Matur suwun. Tap. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya? Ani. Bu Kaji Ani. Insya Allah segera. Amin. Sampun daftar dereng? Dereng. Le umroh sampun dereng? Dereng apa? Ya wis mantun ngenten daftar insyaallah. Nggih, amin. Mbak Ani daleme pundi? Jambu. Jambu niku pinggire pelem, pinggire
Kates barang niku pundi Jambu niku pundi? Desa Jambu Mlonggo. Oh, kecamatannya Mlonggo. Nggih. Kok tebih jenengan mriki? Nggih. Undangan. Mboten niku sederek. Tesih sederek. Mangkane manggone ning jero. VVIP, Bah. VVIP apa ketrocoan VVIP. Mriki kalih sinten Mbak Ani? Kalih keluarga, kalih ibu. Masih nderek. Mboten Dateng pundi? ten griya. Napa kok gak dijak? Ngurusi kerjaan, Bah. Kerja napa? Niku golek barang kangge mebelan. Oh, masih padus barang kangge mebelan. Yeah. Terus disetorne ten kene Pak Kaji Ahnaf. Mboten kata kula nika lho ten wingking. Sing pundi? Niku Oh, niku penadae niku. Putrane nderek putrane. nggih derek. Pinten putrane? Setunggal. Nembe. Nggih. Kepingine pinten? Kalih mawon, Bah, Kok mboten dikai kata-kata. mawon, dan nek Gusti Allah maringi gangsal. Aduh, Bah. Jenengan kok semangat ngajeng ngene pengen apa? Sarung kalih arta noba samu. Astagfirullahaladzim. Ayune ngono kok. Berarti jenengan niku mboten kok pengen ketemu kula, pengen petuk sarunge karo Ani. Ya wes, nami lengkapnya sinten? Ani sinten? Anifatul Fikriyah. Anifatul Fikriyah. Keren namanya, apik jenenge. Ya selawatan ae jenengan. Saiki jenengan ganti. Bau kan tak kokon ngapalne Sura Sapar Mulut. Saiki jenengan sing Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Ayo. Sura Safar. Muharram. Lengan iki lek kelemahan kita. Wah bulan-bulan ngene iki malah kita itu ndak hafal kok. Sura Sapar, nek Sura Sapar hafal ora? Sawal, Apit, Besar, Sura. Nomor 1 ki sura dhisik, apite keri. Ayo. Sura. Terus. Sapar, Mulut, Bakto Mulut, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rejab, Ruwa, Poso, Sawal, Apit, Besar. Ya wes, apit cara nggonku selo, lek cara kene apit. Pun wis rasa nganu suwe-suwe. Putrane nembe setunggal to? Nggih. Berarti sarungnya siji wae. Nggih boten, Abah. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya Allah Gusti, selamat aku ranti bojo model kaya ngene iki. Lah kaumpama bojoku model kaya ngene iki, ya wis siji wae. Ya mboten, Mbah. Ya loro kok mung siji. Alhamdulillah ya Allah, muga-muga bojone kuat. Mbak Ani, matur suwun. Mbak Ani, partisipasine setengah siji mun dugi mriki wau jam pinten? Jam sedoso, Bah. Oh, keluarga kok ya karo rewang. Rewangi masak mboten? Boten. Lah terus ngopo sampean mrene? Nggih, boten mangan kula poso. Alhamdulillah. Mergo poso tak kei loro. Sangune, Bah. Sik meneng liyane, iki poso dina apa saiki? Niki 10 sura, niki dina Ahad. Lah ya diarani yaumu apa? Diarani apa? Sura napa, Bu? Asura. Asura aja mbok walik ro asu engko. Asura kena mbok walik ro asu. Nek songo tasu'a, nek sedasa Asyura. Ngono Mbak Ani, matur suwun. Poso tenan? Nggih. Tenan. Nggih, Pak. Wingi tanggal 9-ne. Nggih. Sesuk Sesuk insyaallah, Bah. insyaallah mboten. Nggih, insyaallah poso to, Bah. Nek nyawang aku mat ngene nglirike. Wedi aku. Garwane sinten asmane? Asharudin Latif. Mas Asyharuddin Latif. Salam kula nggih ten Nggih. garwane. Masyaallah nih loro. Sangune badaran. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, ya Allah ya Karim. Astagfirullah. Aku alhamdulillah tenan bojoku kurang ngene modele. Alhamdulillah ya Allah. Ani. Ya Allah. Hani. Cinta yang pertama tiada mudah ku lupakan. Pakai sarung saiki sampean kata-kata Hani, ayo. Sarung manggan di pos. Jajal saiki. Tidak remah, ngene iso gak, Mbak.
Ayo sarung mangga biar. Sarung mangga nih bos, terkenal dong. Kenapa? Pak Haji. Saman kenal Pak Haji Mantoto? Nggih, kula pas peresmian nggih derek apa? Pas Temriko, peresmian? Nggih. Ya Allah, ra ketok aku ketok sama nono tak celuk. Nah, niki sregep ngaji berarti Mbak Ani iki. Sregep tenan iki. Insyaallah, enggak tambahi 100. Kaji Ahnaf nih meneng ya ora. Nggo dhuwit apa ora sampean iki kok. Mosok Pak Haji Manto ngetokne kok sampean ora ngetokne. Wis loro. Aku karek 50 berarti ngene iki. Nggih mboten obah. Astagfirullahaladzim. Wes, jo 300. Alhamdulillah. Solawatan sik. Ayo solawatan sik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Sallallahu wa ala ali sayyidina Muhammad. Nggih sampun. Tak jedul tenan kok bocah iki. Ya ora salah umpamane wis selawatan. Nya, astagfirullahaladzim. Aku dipolitiki karo makhluk iki aku. Ya Allah. Iki wis jam 5 iki. Kula nyuwun pangapunten sangat niki wektale wis enggak memungkinkan. Wis muga-muga keluarga besar Pak Haji Ahnaf sekalian Ibu Hajah Muntamah nggih. Dalah niki putra-putrinipun Ibu Yunita Faulia Hasanah, Bapak Eli Fakhris Rohman, tambah sakinah, tambah barokah,